Salah sawijining dina ana putri sing jenenge Bawang Putih. Bawang Putih kuwi cah ayu lan apik atine lan seneng tulung pinulung. Dheweke tinggal kaliang ibune sing kang gerah. Bapak Bawang Putih iku pedagang sing sukses lan sugih. Bapake arep kerja ning kutha. Ana keluarga sing ora seneng karo keluargane Bawang Putih, yaiku keluargane Bawang Merah. Enjing Bu, kepripun keadaane? Napa sampun sae? Alhamdulillah lumayan. Napa kula purun damelaken bubur? Nggih, Nak. Nggih pun, sekejap nggih. Kula enten damelaken bubur nggih. Ya, sayang. Niki Bu, buburipun sampun dados. Nggih, Nak, matur suwun. Enak kan Bu, buburipun sing damelaken Putih? Nggih, Nak, enak tenan. Dina sesuke ana putri sing mara ing omahe Bawang Putih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana napa? Niki kula lagi bubur gawe ibu sing loro. Oh nggih, matur suwun nggih. Mengko tak kandhani wonten Ibu. Nggih. Salajengipun maem bubur saking Bawang Merah, ujung-ujunge Ibu Bawang Putih kejang-kejang lan akhire ninggal. Ndang wangsul, Pak. Ibu sampun nilar. Sakwise kuwi, Bapak enggal-enggal mulih. Kabar kuwi wis sampe kupinge Bawang Merah lan ibune. Sakwise pirang ulan, akhire Bapak Bawang Putih nikah karo ibune Bawang Merah. Putih, Nggih, Pak. maka harus budal ning luar kota. Nggih. Sampeyan sing rukun yo kalian merah. Nggih. Bapak Bawang Putih lungone Bapak Bawang Putih nggae Ibu Tiri lan Bawang Merah bunga amarga bisa nyiksa Bawang Putih. Mbak, ayo masak bareng aku. Masak? Gak salah keluar. Dah, masak dhewe. Ing pawon, Bawang Putih mikir omongane Bawang Merah. Sakwise iku, Bawang Putih didukani amarga panganane ora enak. Bawang Putih mlaku ing kali cedhak omah, ngumbah klambi lan slendange Bawang Merah. Tanpa disengaja, dheweke ngintirke slendange Bawang Merah lan mutuske langsung mulih. Sawise iku slendange ditemukake dening bapak-bapak sing lagi mancing. Sakwise tekan omah, Bawang Putih ngomong yen ora sengaja ngintirke slendange. Merah, aku jelas pura ya, aku rasa ngocok nyetir selendangmu. Hah? Piye maksudmu? Selendangku hilang? Ya, aku rasa ngocok tak tindak selendang kali, aku rasa nutupi. Pulang aja, sebelum kembali wangi mati tindak. Sakwise iku, ing tengah alas, Bawang Putih krungu swara njaluk tulung. Jebul swara kuwi saka grumbul-grumbul lan pranyata iku pangeran kang tatu sikile. Mula Bawang Putih ngaterake pangeran menyang omah kanggo dirawat. Sakwise sewatara dina pangeran ketemu Bawang Putih, meneh pangeran ngandika yen dhek wis ngajak Bawang Putih menyang kerajaane. Akhire Bawang Putih lan pangeran rabi. Sama boy.
Sekolah. Di kamar. Kamu banyak lambi berarti gitu. Ya Allah. Maksudnya selain aku ya? Iya.